Padha setiap wong iku enek sing senengane dijowengkine, diplowedine, ditunggine, ditungsep. Enek sing modele ceweke mlumah tapi diplowekne sikile nang dhuwur. Ngono kae lebih sakit. Aku pernah jajal yo. Terus koyokno lek eko mburi ngono kae lek sing gayane ngadeg tapi setengah meleding ngono kae sing gak terlalu sakit ya. Sing sakit ya dhewe lek pas nyedit. Lek pas nyedit ngono kae iki rada gregel-gregel lumayan loro sih. Tapi lek ondol-ondole cilik ya mek ipak. Tapi ya lek sing nek aku sing paling yang aku sukai iki angka 11 cowoke tak singkur, tak siliti. Ngono kuwi. Iku paling penak. Bagiku lho ya, tapi kan wong ki pantas ini dhewe-dhewe, kesukaane dhewe-dhewe. Leleke cewek-cewek sing gemuk, sing wetenge gede, maaf ya bukan menghina fisik ini. Ini kan edukasi tentang pernikahan iku mesti diganjel batal pokoke ben iso digoleki omah undur-undure. Ngerti ta omah undur-undure ki maning cilik ngono kae seneng ngeleng ya ngono kae kan mesti ana bolongane undur-undur. Ya seperti itu. Jadi sajane iki wis sering tak bahas, tapi ya gak apa-apa lah jenenge yang mulia Septian iki kan yo mungkin baru mengenal Sainem. Jadi ini penasaran ya toh. Dia malah scroll ngene ndeloki satu-satu, ya sudahlah. Yo ndak apa-apa. Yo seneng ae Sainem iki ditanyai. Kek Navitinem, oh berarti Mas iki njaluk diekspos kayak gitu. Njaluk diekspos. Aku seneng cowok sing berani-berani tangguh jiwane ya. Sing pemberani ngono saya sangat suka. Penuh tantangan. Cowok iki gentle. Ya loh, aku mending jadi cowok gentle daripada cowok tukang nyangkem sing sok ahli agama. Mbok swarga harus kapling dhewe paling. Arep budal susah isu. Lek sing munafik ngono kuwi iki kalau swargane kaplingan ngene dhewe ndang budal ndak masalah. Iya to koyo ora tau